Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare sedulur-sedulur saya? Sae nggih? Alhamdulillah. Nah, niki sore utawa sore rada awan iki aku libur-libur ya dulur ya. Dadi sore awan iki aku lagi ana acara ya kuwi rewang dulur. Nah, iki aku lagi ana ing sekitar desaku utawa kampungku utawa sekitar ya lingkungan omahku ya dulur. Nah, lingkungan omahku utawa tangga-tanggaku kuwi rata-rata tukang kayu dulur ya. Tukang kayu gaweane ya ana meja kursi, rak buku, lemari, pokoke sak inturune sing saka kayu kuwi ya dulur ya. Nah, iki aku lagi ana neng dalan. Nah, iki tanggoku lagi finishing utawa ngecat dipan. Dipan kuwi tempat tidur ya, dulur ya. Nah, kayak iki aku lagi rewang iki saka omah arep mangkat neng nggon rewangan ya. Rewangane kono kae dulur ya. Kono kae ya nek saka prapatan cilik iki mlaku sekitar 15 meter dulur. Nah, kono kae ya dulur ya, kae wis ana kanca-kanca sing wis kae arep undang-undang genduren. Dadi iki ceritane ewuke iki bancaan utawa gawe mong-mong utawa akikoan. Dadi kayak iki ya wis rada sore to lho. Iki engko arep undang-undang genduren kuwi ya sekitar adzan ngasar lah lho bar dadi genduren iki bar ngasar. Kayak iki panganan utawa prasmanan ya, dadi ana sego sak lawuhe kuwi nang meja iki. Dadi iki engko iki dienggo prasmanan sing do arep genduren. Dadi engko nek genduren kuwi wong-wong iki padha teka to lur. Kuwi langsung mangan ning nggon prasmanan iki ya dulur. Kayak iki ya jero to lur. Jeron omah iki ya snack-snack ngono kuwi sing mau do jagong utawa do nyumbang. Kuwi snack-snacke mau ya wis siap ning nggon ruangan mau ya. Iki ya ngungak pawon barang. Iki pawon iki ya biasa. Pawon kuwi ibu-ibu ngene iki do masak. Iki wis do karo ngrumpi iki ya wis nang ndi-endi padha wae lho. Nah, ibu-ibu muda kuwi mesti anggere amor ya wis pokoke le ngrumpi. Engko le ngiris lombok iki agek entuk 2, engko le ngrumpi iki wis entuk 5. Wis biasa. Kayak iki le gawe wedang iki jumbo. Dadi sing arep genduren engko kuwi dinehi teh panas karo ya snack pacitan. Kuwi ya ana ya wis lengkap. Engko ana pirang werna ngono ya lho. Kayak iki aku neng nggon wedangan iki ya ngewangi gawe wedang, ya ngewangi asa-asa gelas ya wis ngono. Ning desa kuwi pokoke kerukunane ngono kuwi lho. Kayak iki ya. Iki sing dienggo nggodhog wedang utawa nggodhog banyu iki ya soblok semono gedine semene iki. Kayak iki lagi ngejok wedang sing arek nggo gawe wedang sing dorek genduren kuwi. Kayak iki ya karo neng pawon wis ngene iki ya lur, amor ibu-ibu ya. Karo do ngomong-ngomong ngobrol-ngobrol sing ya ora pasti, sing ora penting barang. Ya akeh le ngrumpi, akeh le ngomongke kono kene. Kayak iki wedange ya wis
digawe iki engko kan diudak itu lho tahe digawe diudak engko sing separo ki legi dadi sak ceret ngono dinae gula terus engko dinae wedang putih kayak sing sak ceret meneh kuwi teh engko langsung dilebokke bareng nang nggon jumbo gedhe iki mulai wadah wedang sing gedhe sing iki mau. Nah, iki ayo do ditileki meneh mau wis lekas le nata. Nah, kayak iki ya wis rada lengkap iki lur. Eneng wis eneng sego, eneng lauk-pauke. Kayak iki wis gregari nyerbeti utawa ngelapi piringe. Kayak engko nek wis rampung kan engko terus delo meneh kuwi sing do arep gendurian kuwi do padha teka. Jadi ngono kuwi lur nek neng lingkungan nggon aku ning desa nggon aku kuwi pokoke kerukunane iki karo tangga teparo iki pokoke apik lur. Dadi engko nek eneng wong ewuh kuwi wis do ra mangkat kerja, ra mangkat kerja ya do rewang mau ya lur ya. Kadang sing arek kerja we do pamit. Dadi kerukunan kuwi luwih penting lur. Tapi ya nek sing kantoran sing pegawai negeri ya tetep mangkat lho, tetep ora iso rewang iki. Oke dulur dadi ngono kuwi ya kegiatanku dina iki sore iki neng desaku ya kuwi rewang utawa nyinom ya lur ya. Mbok bilih namung mekaten kathah lepat nyuwun pangapunten ketemu maneh karo video-video kuliyane. Kupat janure tuwa nek lepat di ngapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.